El Atala, ¡Toma! Kesenian kebudayaan dasar masa ni lumayan, lumayan kanggo hiburan. Ira petak kerumah duluran, sedaya semiak semi, sedaya sami. Sesampune Prabu Dasamuka Rahwana ananing jagat manusia, maksud lan tujuan ora liya arepan majining sajroning griyane wamahajat, arepan jukut kepel senggala kang sering gawe gundah ning jagat manusia. Wes hei, bocah, hei, waduh kalau wedi uculi serok ruwet, ayo, dadinya tak kening gulu ya aku, hei nang, primen bocah, woi. Ajak wawakan bae wis sore. Iya ri aku metu ya kaya kene carane nang. Eh sira ku mene-mene ku arep apa sih, Bun? Wira di sirae takon. Pengen weru maksud lan tujuane aku ana ning kene. Ya karuan nih kan. Ora liar pan manjini sajroning umah nang. Harapan jukutaken segala. Harapan ngumpulaken kabeh reruwet. Kanganan yang sajroning ubah dari sekian ayo nanjak maning nang ayo aku harapan mancing ning sajroning ubah ayo bangga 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 yes wise dibuka lawangnya sini lega aku harapan mancing ning sajroning ubah harapan cukup kami kebel segala kanganan yang sajroning ubah woi mikir kabe aku harapan metu iki yeay awas ayo bud mene bud mene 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 yeay Bud, hi, oli apa buta? Mendingan kita mah jungkut orang wara-wara. Hi, siapa goblok? Ya pada banyak jungkut orang wara-wara ya berarti nyolong.
Wih nyolong konon. Enang Dimen ki ora liya iki bantal arep aku buang nang. Iya Mimi Hajat, Mama Hajat perwakilane Srok Mangga mareki ning rawuhan aku diundang sedelat. Ayo. Iya perwakilane Srok Mangga ben ngomong jerawan naik ora-ora pejaluk duit yari diwein mah ora apa-apa dengan usir apa hari diwein ora bareng-bareng bareng aning buri nih kang hidah disirai pengen ya jawatir tak wein amplope isir mah kok kita ya pada boy isir delat menang nih adepane rahwana harapan ditakoni hidah dikian mama Hajat deh Mimi Hajat bintakun bener iki bantale sampean oli lamun dibuang ikhlas ridho lamun ikhlas ridho ana paribasani dewa orang utang akan ing manusia manusia orang utang akan ing dewa sekar kentar kelawan kentir kentar kekawan ing angin kentir kentir kekawan ing banyu bapar luar waras dunia kelawan akhirat ya mudah-mudahan keluargane sampean sawise nanggap hiburan rezekine tambah akeh seneng uripe ilang blaine lan kacung sing disunat besok dadi bocah sing pinter sing pinter pinter sekolahne pinter pinter ngajine pinter maning ana sing luwih penting nang apa bot pinter mili wong wadon siapa kaya konon baik hari wong sunat kulara beli lamun oli ya padu ceplak melulu ya percuma ya tadi kaya konon bud ya iya ayo nang sekian mah dihitung bareng-bareng ya iya aku harapan buang ingin kebeli mama Hajat sekeluarga ayo dihitung siji loro telu dibuang mendur buang dibuang sro ayo sok bocah sunate kong nunggang acara kaul diwein lagu setunggal nang ayo Jangan lupa
ini kanggo sing diajak Bapak Nurasa, Ibu Tarsini, sarana cembut Roni Rawan. Mama Ibu Pron, Bapak Ibu Pron. Mudun dikin buat saya. Iya mudun kacung sunat ya serap. Ayo nang di bendrong maning aku harapan balik di tempat panggungan nang. Ayo. Wes. Iya amit. Amit mundur.